sing kasime wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mak Cangik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur alhamdulillah rabbil alamin Mak. Nggih. Dalu niki saged sowan wonten kadut. Nggih, sanajan kula nggih matur nuwun namung kula lewat HP menjana sampun kersa rawuh. Oh, nggih. Nggih. Saged setunggal panggung kalih Mak Cangik. Nggih. Kepanggih kalih dulur-dulur wonten kadut Bono Tulung Klaten nggih. Nggih. Nembe sepisan menika kula sowan mriki, Mak. Oh, ngaten. Nggih. Nggih, ngiras pantes Gladiwano. Ah nggih, Gladiwano damel panglipur saged manjing sing dadi sedulur kalih kulawarga wonten ing kadut mriki. Nggih. Amin. Sepisan iki nonton wayang kok kados ten gedung pertunjukan elok ngeten iki. Lah pripun, Mas? Nggih papan panggenan sing wiyar jembar bawera kuwajang ngantos wah jan tamune sing lenggah dicawisi papan lenggah ingkang sekeca trap-trapane ngantos kaya wonten gedung film ngeten iki. Saestu wonten mriki niku kula pun mayang ping 3 ten mriki niku papanipun wiyar terus kok, Mas. Nggih, ngajeni budaya saestu warga masyarakat wonten ing kadut mriki. Nggih. Elok. Ajatanipun menapa, Mas? Menika bersih desa ngiras pantes tutupan suran menika, Mas. Reresik desa utawi bersih desa. Pau dalu sampun dipun wiwiti wonten mriki, sami ngempal wonten mriki. Pau dalu. Nggih wayangan. Mboten. Tegese do nglumpuk niku ya mestine do apa perlune. Oh, tirakatan. Sejagongan tirakatan. Nggih Ngaten. tirakatan nggih kula angger nglumpuk keplek kok nek mriki tirakatan nggih. Jenengan melu napa ngelikke? Malah kula ngelikke mboten wong kula sing nggawa cuke kok nggih. Alhamdulillah, mugi-mugi kabul napa ingkang dados niat lan kajate warga wonten ing kadut nggih, Mak. Nggih. Bersih dusun ngresiki desane, resik laire lan resik batine, sehat jasmanine lan sehat rohanine, karya manggih ayom tentrem sedaya keluargane wonten ing kadut mriki sak menika ngantos sak laminipun. Amin. Tebih saking sedaya godha pangrencana caket kabagyan kamulyan tansah manggih gesang ingkang sarwa kaleresan ngalor ngidul ngetan ngulon tansah kesandung rejeki ingkang subur lan makmur. Amin. Warga kadut siji dongane muga-muga ijabah. Tur insyaallah ijabah kadut selamat donyane selamat akhirate. Amin. Amin. Allahumma amin. Amin. Jan sepisan niki sowan piyayine ramah-ramah. Weh diaturi kok piye mriki niku nyedulur kabeh. Ngen kretek mriku wau jembatan ning sedeng sak gerobak tok niku wau. Oh mriku to, sing alit niku to. Nggih. Pripun? Enten piyai kakung nongkrong ngunjuk kopi ya. Mampir sik Mas, ngopi. Diampirke jenengan? Nggih, grapyak tenan. Dugi enggo-enggoan mriku enten wong mitili sayur. Bapak-bapak, mampir riyin Mas nyego goreng, grapyak tenan nggih. Dugi ngajengan pos ronda enten ibu-ibu ngemiki anake. Niku nggih ngampirke. Tawani? Kula nggih, kula ngenteni kok ora nawani, kula ngeten. Grapyak warga masyarakat. Saestu. Nggih. Tindak mriki kalih sinten mau, Mas? Piyambak. Oh, piyambak. Nggih. Kula kinten nek kalih Mbak Apri niki mau. Mboten niki pun kula pegat tok niki. Nggih. Niki bojo nomor pinten? Sing nomor sekawan niki kula kapesan entuk niki. Ya kok kapesan? Wis omah-omah 3 tahun mboten saged meteng niki kok tadi kok. Nah, niku malah anti meteng kok. Nggih, entuk Apri niku nek resikone. Nggih. Apa Mbak Apri diaturi jemeneng sisan Mbak Apri. Apun monggo. Manggake kula ki wayang manut karo dalange kok. Gareng kok nggih, Mas? Lho nggih. Nah. Samenika. Nggih, diaturi mik, caos mik. Mik napa mik? Mik. Mik. Piyayi kok lilenjir kuning nih. Nggih, nonton ngono wis ora kaya-kaya apa kaya apa buah-buahan ngono wis rasa dioncai langsung diolu ngoten mawon. Nuwun sewu, umpami buah-buahan. Umpaminipun buah-buahan. Urut saking mrika. Lho, keng pundi? Nika. Saking buke. Oh, nika. Sing nika.
nika melon sing kokean banyu nika nggih. Kokean banyu iki metune gedhe, dadi metune gedhe, seger. Nah, rasane seger. Terus Bu Tuki. Bu Tuki iki umpama buah ya semangka. Semangka sing tanpa biji. Krenyes-krenyes ngono ya, Mas. Nek dibuka terus ketes-ketes iki aku lagi. Wi. Bu Wiwi. Bu sapa? Wiwi. Celiwi apa? Wiwi. Oh, tak kira celiwi. Bu Wiwi iki umpama buah ya, buah kiwi. Kok iso kiwi lho, Mas? Buah kiwi iki nek dilus-lus ngono kaya nek ora nek rambute ngono. Nek dilus-lus kaya ora nek rambute ning asline enak. Enak, iya cringih-cringih ngono ya. Mbak Iin. Mbak Iin ki yen umpama buah ngene iki mesti ya apel. Kok iso apel? Apel sing model Washington ngono kae. Oh, Washington. apel impor. Kuwi sak kulite sak cangkange dilep bareng enak. Upama aku, Mas. Kowe ya buah, Dik. Buah apa? Pace. Sia-sia. Terus pace iki lho. Pace kena nggo tombak asam urat. Oh iya iya. Allah. Jenengan mau tindak mriki ten Kretek pun enten sing nawani. Nawani kopi. Kopi. Teko nggon kono wong pitil sayur nawani sego Sego goreng. goreng. Teko pos perapatan Nggih. kene iki ibu-ibu ngemiki tak anteni orang nawani ke mau. Lah kula tawani pripun, Nggo? Alah kok kaya aku ora tau ngremet kuwi lho senenganmu iki. Kula kinten ki nek wedok tenan to. Lah napa mboten wedok tenan? Ayo kecilik niki mangkok enek cendole ketoke wedok enek cendole nggih niki. Kodhok mangan kupat. Kodhok mangan kupat. Ndure wedok, ngisore jengat. Lho, sambel diduliti. Pripun? Nek kurang andel jenengan tiliki. Tenan iki lak jengat kok ngeyel. Sampeyan duwe bojo niku mulya, Mas. Mulya pripun? Lho, sampeyan lagi sedih ditembangke wong suarane elok. Nah. Pripun to? Masuk angin dikeroki. Lah. Oh. Luwe dimasakke. Lah iki dereng ngetos kula. Nek luwe dimasakke nggih kula nate. Terus nek kula kesel dipijeti nggih leres. Ning nek masuk angin kok dikeroki mboten. Weh, Lah kok Kula ora- masuk angin kalih niki malah diyasinke kok pripun to. pamriye sampeyan duwe napa teng omah ki? ben gek mari ngono lho. Kek mari. Nek Mas. niki akeh wong kapusan lho. Lah pripun? Nek nitik ngeten niki dikira wedok tenan lho. Lah Tenan. lah niku nggih nyat wedok kok. Wah, ra enak pangan niki, ra enak pangan. Sumpah. Oh niki ketok ngeten niki pasangan. Pasangan karo ora niku nek dituthuk beda lho. Bedane piye, Mas? Lho, iki pasangan. Lho, ngembuk-embuk to. Niki lek pasangan. Lho niki Oh, nek sing asli? Sing asli ngeten niki. Sing Kage. Ora pareng. Sing asli. Iki dilindungi badan hukum. Badan hukum iki apa? Singkatan badan hukum ki disingkat apa? BH. Oh iya. Nyilih tak gak entuk ta, nggo praktek ngono gak entuk. Lho nyo, oh nyo. Boten, Nek iki ra apa-apa. Nggih. Nek kono ya mendat kowe kok. Salah. Neng niki tahu kondang tahun 85 dugi 90. Weh, kok tuwek men? Iklan TV niki. Napa? Iklan TV. Tenggen TV nika. Aku ra Sing umuk lho, Mas. lagune dari Sabang sampai Merauke, dari gunung hingga ke lautan, Indonesia tanah airku, sodomi seleraku. Hei, Indomie kok. Apa, Kak? Indomie. Indomie apa sodomi ta? Ah. Oh, lah kayak pas enek bledek kok. Kayak iki ciak wingking. Niki tahu nangis lho. Pripun? Adus bareng kula to. Adus bareng kula dadi kamar mandine niku lak loro. Ning mung disekat dugi nggen separo ngeten Iya. iki. Kula iso nginguk ngoten niku. Ketok. Adus ki karo nyanyi lagu Ayu Ting Ting nika. Ngangge sabun kemana di mana. Kemana, mengapa? Barang dugi mriki, ini apa diselentiki ngoten niku. Nggih ta, Mbak? Leres ta, Mbak? Leres. Sampeyan nek adus napa mboten gelo nyawang kaya ngoten niku. Nggih gelo to ya kados sing dingendikake Mas Gareng niku wau kula adus ngrujuk ing dhuwur terus kula sabunan kali nyanyi sialalalala kula guyang-guyu karo ngedep kaca. Alah ayuku rada miduk kula tak sabuni nggon kene. Wedok tenan. Mbasan saya miduk aku nangis bener kowe Mas. Aku nangis. Apa iki? Apa iki ki apa? Mukidi. Wis mbok ganti to? Uwe lah dhisik sapa to Mas? Jare slamet. Ganti Mukidi. Nggonku tak ganti Mincuk kok. Nggih. Loh, jenengan ya tepang karo mincuk niku to? Lho. Sinten sing ora kenal karo penjahat kelamin. Yalah.
Niku Nggih. sedulur. Sedulur. Nggih. Padha-padha Karanganyare. Non, Niku Karanganyar jalan pundi? mboten. Sedulur dadi riyen niku anu laire kalih kula niku sak mbok. Dadi kula jabang bayine lah niku ari-arine ngoten. Kok iso tukul kaya ngono arek. Iya ari-ari iso urip kok ra ya elok to. Nggih, niki enten pamundhut Mas. Dawuh napa? Enten pamundhut niki wau Sri Huning kalih Sesideman. Sri Huning kalian Sesideman. Nggih, nanjake sewantene Mbak Apri. Wah, jan. Nyuwun Sesideman mawon nggih Mak Cangi. Oh, nggih. Aku tak bawa ya Mas. Iya. Tak pengestoni. Ora sampean demen pas ndek bojo niku nek arep anu pripun? Pripun? Niku ajeng Niku anggere malam pertama endo terus kok ngomong sik Mas aku lagi masuk angin sesuk wae ngoten. Wis kula ya sabar nika. Liya dina sik Mas aku jek keri kabeh iki gringgingen alesan mawon. Sangke kula jengkel niku wayah turu, selimute kula inceng ngoten niku. Kula inceng ngoten. Lah kok sapa mau jenenge? Princess Aprilia. Iki ta Mukidi. Kula inceng ngoten lah kok Mukidi glegeken. Ngoten niku. Iki sing Kula gelo kula. iki sing diarani lengger. Lengger. lengger pripun? Jare leng jebule jengger. Wah Jan, saiki kemajuan lho Apri. Ya pripun? Untune ngangge dipageri barang. Apa kuwi jenenge? Behel, Mas. Oh, behel. Iya. Kuwi ya ning dokter gigi. Nggih no. Hati-hati nek ora ning dokter gigi tanggaku di ngonokne kuwi kei behel ngono kuwi kesliliten mati lho. Lho lho. Gur keslilitene mati to, Lah Mas. kesliliten cagak sak renge sak usuke lho iki piye lho. Kuwi ketiban blandar kowe iki. Pas pokoke cagake mlebu lambe ngono wae kok. Bawa. Iya, Mas. Iya, jan ayune Wedok kok. banci ya kok wedan ngono. Ning rak nuwun sewu. Nggih. Zaman saiki niku mboten sesebutan banci nggih, Mbak. Mboten wonten. Mboten wonten. Mboten wonten. Mboten wonten. Mang terangke niku medong. Sak menika niku sampun diperhalus basanipun. Dudu banci, Sanes. dudu wandu. Sanes. Terus saiki Kaum minoritas. oh, Pembantuwe ya diperhalus jenenge lho, Mas. Apa? Dadi asisten rumah tangga. Wong cacat kuwi ya ana tembung aluse. tembung aluse Kaum difabel. yen Lah, banci kaum minoritas. Oh, minoritas. Ning donya ki ora ana jenis kelamin banci. Anane mung lanang karo wedok. Nah, ning dalam kehidupan sehari-hari rak kula kalih panjenengan sering menjumpai wong lenang sing kemayu kaya aku. Iya, iya. Nah, enek wong wedok kok kemaki. Ngoten niku to. Menawi panjenengan merangguli kados mekaten menika ampun dipoyoki, ampun dicemooh, monggo dipun rangkul sesarengan supados kersanipun pados pangupa jiwa ingkang berkah lan barokah tidak menjadi sampah masyarakat. nek ketemu kudu dirangkul. Yo alah yo ganjel tenan kok ya kuwi isine kaos kaki apa bonggol gedang to jan Ning niku nadyan to nuwun sewu ora asli. Ning mantek niku lho harus sing asli. nggih Iya no Mas. niki tau goleki ndek menten ngomah Golek piye? mulih tanggapan terus kan produk kecut to dikumbah delehke ten ngarep pager gondol kirik lho coba niku Nggone aku kalih ngene pesinden kathah kaya ngene apik nggone aku ya Mas. terus nek KTP-ne tetep lanang Lanang. oh aku mung bingung nek banci wong nek urip nang alam donya ki lak bakale ora ana umpama wedok disiarke almarhumah nen lanang almarhum Bener kuwi. terus nek banci apa Apa ya Mas? aluminium Kok aluminium ki kowe ki jan. sampun katimbalan marak sowan aluminium Apri Yo tetep almarhum wong aku ki ya lanang dhisik ya tetak kok kowe iki kok le. ya enek sing ditetaki Ya eneng raket tamung sak sekrup kae. Sak sempritan. Alah sampean ngenyek kaya ngapa ya tau senenge kok. lah mergo kapusan niku kok Upama jenengan ndek bojo kula mesti ora getun ya Mas. ora getun Ora bakal tak tinggal lunga karo liyane. iya genah ora nek wong payungan sakne ngene iki Iya kok bener. jangan ngantek melecet ya ora meteng tenan nek ngene iki Melara kabeh kok sampean ya. non Rasa ragat kabeh. niki to Nggih. nggih reso meteng niki reso meteng niki angel niki metenge Aku dhisik tau meteng ya Mas. kuwi ya wong Ya wong. Nek meteng ki rak ning kene. aku kowe Ning cengel. preksakno kuwi dungu meteng lho kuwi Lah apa? kok bahaya lho kuwi Apa?
Lah apa? Hati-hati lho, kuwi daging tumbuh lho kuwi engko. Hati-hati lho. Iya bawa. Bawa. Ya bada. Coba to suwantene wit jebles putri kaya ngene iki nek mirengke saking kadohan ngrungokne tip ngono waduh Karo mbayangke. Pak Haryanto sindene ayu kayak mesti suarane kaya ngene. Wis carunge cincing ayo selak-telak nonton Pak Haryanto sindene ayu. Konggone piye bajindul banci. Kuwi kaya ceritaku zaman aku wayangan. Piye? Wayang tok nggone ngadem keto Mas. Aku izin ning kamar mandi. Ning nggone ibu-ibu rewang ngoten niku. Bu kula nderek teng wingking. Aku mlebu kamar mandi iki rumangsaku lawang ya wis tak kancing. Lah kok ibu-ibu ki enten sing nyaruwe. Lah mbak iki nguyuh kok ngadeg ngono kok. Bulake ki temboke kamar mandi ki separuh. Dadi dhuwur sanggulan ki ngisor. Oh alah. Wedok kok nguyuh ngadeg cincingke terus merdeka ngono iki. Tujune ya Mas. Lah nggih. Tujune pun mang pegat. Empun. Mesake sampeyan. Ya ora ngerti aku saiki. Piye entuk sapa? Calon budalang aku ki. Pengen ngerti Dadi calonmu ki dalang. Iya. Iki ya rawuh calon. Rawuh. Sing endi? Sing dalang kelepan iki mau ta? Kok kelepan piye to? Kebanjiran kuwi lho. Iya. Gak apa-apa ora apa-apa. Nggih. Pancen dadi lan tresnane ra apa-apa. Ra apa-apa. Walah. Ra apa-apa. Nggo obah kok menceng iki lho. Iki mbok sing rada anu. Rada rene lho iki rada. Nah. Iki aurat kok le nggo dolanan. Aurat apa? Taline kekencengen sing mriko kula tarik mriki muni kereket-kereket ngoten kok. Kresek apa piye iso? Nek kula umpamane kun arep seneng kali kula ra apa-apa. Mung bingung kula siji. Pripun? Le rabi nang ngendi? KUD. Arep setor susu apa piye ning KUD iki? KUA-ne ning cedhak KUD ngono lho. Kono gawe catetan dhewe. Monggo. Ning KUD wae seleb apa piye? Anderek sang pekik. Banter lho ya, mik eneng kene wis. Mik aku mergane nggawa mik double kok Mas. Mik double. Iya. Sing siji. Sing siji iki. Sing siji. Sesuk tak SMS nggone. Aku wis tau ngerti kabel semrawut tok, Kang. Kabel semrawut sumpah tenan kok. Ora genah kae. Blungker-blungker barang kok. Kabel e, Mak, kabel. Priya bagus kang olah budaya. Dalemmu ki lak ya cekat-caket kene ta. Nggih. Sebelah ngendi? Landang Tempur Sari ngawen. Aku goleki kok jenenge Apri ra ono ki. Lho, wis krungu. Piye mriki lak nggih sampun ngertos nek jenengku asli ning omah ki Panut. Kula ki sedina mubang-mubang goleki omahe Apri kok mboten enten sing ngerti. Pokoke nggon bengkel las ya mriku niku. Panut bengkel las ngono. Dadi aku nek awan ki ya ngelas ya ngetap oli, lah aja ngetapke oli apa piye. Oh, gelem Gah. Lah kok wegah? Mah gah mesti catutmu lara banget kok nek gah. Sowan menyang kota gedhe. Suara lanang, Mbak. Pripun? Iki Demben niku sekolah Sekolah Menengah Kesenian Indonesia Surakarta. SMKI. Oh, nggih. Ora ya, aku aku ya ning SMKI. Terus? Kudu kesenian. Apa? Sekolah Musik Khusus Icik-icik. SMKI. Apik. Ya lulus, Mbak. Pripun? Lulus ta, Mbak? Mboten, Loh. alhamdulillah. Sebabe? Meteng. Kene meneh. Ora ya, Mas. Ora enek aja. Ora aku nunggak kok Mas dhisik mergane. Sebabe kok iso nunggak ki. Aku Wong guru icik-icik kok iso nunggak ki lho. ora nek SMKI tenan aku nunggak. Mergane dhisik gur diyangi karo sing demung kuwi lho, karo imam kuwi lho. Tak kira ki nek tak kira yen kurbane ki mung aku tok. Lah piye? Jebul beliau-beliau ki ya termasuk kurbanmu to. Lah piye to mriku nek isuk-isukan iki landang mulih iki ngenteni yoga nek do ngantuk-ngantuk kuwi. Maksudnya aku nggo nyagani yoga-yoga kilap jenengan ki kok le. Mesake mincuke kan omahe ado arang mulih. Mincuk ki kok kaya jenenge dedekmu mau to.
Iya, tak jenenge Mincuk. Kok iso mbok jenenge Mincuk mergane ngopo? Ya bocah padha irenge ngono kuwi. Ya ngono kuwi. Ngoten niku kowe ning HP ku tulisane kontake jenenge Mas, jenenge Permadi, Mas. Permadi. Permadi. Oh. Mincuk wis ora mungsum. Mincuk Permadi. Niku enten wong wedok ngebel mriku dijenengke Winarno. Winarno ngebel bareng diwaca niku anu diangkat niku wedok. Dadi duwe demenan ning dijenengke Winarno. Oh, kelakuane. Swara lanang, Mbak. Ayo. Men ketok nek pinter ngolah swara. Iya. Dibar niki mawon nggih. Oh, yes, yes. Wedok sik, wedok sik. Wedok sik. Puterane kene Uklik wedok. Tendera terus kayung yan. Piye? Klik lanang. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Nut panut. Oh balik. Oh iya, ya panut tenan ya. Selendang kuning Klik wedok. kang saking Klik lanang. bukit Klik wedok. Sampeyan ora mesakne. Kandhane telak iki nek multifungsi ngoten niku kok. Elok Kowe telak. nek telakku muntir tanggung jawab lho Telak jenengan. elok tenan kok. Mang takoni carane piye kuwi? Nah, Carane piye? Kok iso? carane napa? Carane kok iso swara lanang wedok ki lho? Kok swara lanang iso swara wedok iso ki resepe piye, Dik? Gampang lho, Lho, Mas. kabeh ki ana teorine ana carane. Iya. Yen swara wedok iso dadi swara lanang carane piye? Aku nek iso nyuwara cilik medhit ngono kuwi, aku ngempit. Oh, Mukidi mbok kempit. Ngene. Nek ra kulino aja lho. Oh. Ki mincuk tak ngempit kok mutah malah. Jebule ya, terus. Wedok iki mau wedok. Iki jek wedok. Ijek wedok. Swara kurang permono. Suara kurang pramana. Uklik lanang wedok wonge tuwek. Nah, Wah, anget. angel niki. Piye terusan jenengan ki? Gah angel men. Ning wasis ngungrom. Angungrom marang bendara. Tiaslestya pijer ngincangake alis Parke Mas Rudi. terus tresno sesidaman Yuk, langgame. luwih becik patenana timbang pepisahan Selestya
umpamane dadi bojone ya patut ya Mas. Napa sae to? Sing putri swantene apik, sing kakung pinter mbeksa. Lho kurang piye to jane? Upama dadi manten dicandra napa sae to? Pun Mang Chandra. Angel iki. Kok angel? Iringane barang njaluk napa sampean? Anu mawon nek kira-kira kangelan surat Yasin mawon. Oh enggak iringan kok surat Yasin lho Mas. Patute apa? Patute apa? Ya gending-gending apa kok Ya, surat Yasin. Paling ora ya kodhok ngorek. Iya. Kodhok ngorek, kodhok ngorek. Sik. Iki mantri lanang pun mangkapake mlakune tuyah-tuyih ngono iki. Tuyah-tuyih. Entene ngeten iki kok. Engko nek bagus ndak dadi permadi ngoten. Oh iya, ndak nyanyi mincu. Nggih. Ya, ya sing gagah ngono kok kaya wong anyang-anyangan Ya lho Mas. kita gagah-gagahke, Dik. Iya. Guyu. Mantan iki sing mesem ngono kok. Kok iringane ra penak ya? Peh Iringan. lanang karo lanang wetek mutukno tekku, tek mutukno tekku gak penak iringane. Kuwi dituk-tukke ya rasa tuk ya. Dicandra mboten saged. Niki nek upama nganten wedok ngono dicandra ketok sulistya ing warna. Coba-coba kodhok ngorek lho. Kodhok ngorek aku mlakune ya Mas. Kalamun Cinandra tamu kakung putri nganten putri Diahayu Apri Supanut sapa? Princess Aprilia. Kadya permaisurining nata wonten kraton Surakarta hadiningrat. Repepeh ngenya lumaksana nyaket Keng Rama kepareng sumungkem dateng Rama. Bapake iki nyuk matane lho ora nyawang. Sabar Pranata cara kok galak. Lah kowe ki arep mingerin rono ki ngopo? Jangan ra patut dadi wong tuwa kok. Mincu ki wis pindah rene. Baleni kok kono. Baleni nek Pareng lumadi adicara nangge menika sungkem dateng Rama Ibu. Temanten putri Roro Ayu Princess Aprisilian sapa Pak? Princess Aprilia. Princess Aprilia. Giya sumumbah sumungkem dateng Kang Rama bagus Alek. Iya. Pepetke, sepetke. Sik tak goleki yo ngene iki dadi pokoke aja nganti mutah lho, Nduk. Dadi iki ya sik delok neh ya. Ngake ya ngene iki sing tak karepne. Wis bubar. Ngapa? Mambu tenan lho nek iki sumpah tenan. Ora ngapusi. Iki foto magicom lagi. Kowe iki bar sumungkem karo pake kok sliliten rambut ki ngapa kowe iki wong edan. Nyantol ning bel kabeh. Ya. Pintu seneng. Bacotno tembange. Nggih. Nyandra mantene kowe dadi siji kaya ngene kaya. Mantene lanang kaya ngene, ngantene wedok kaya ngono. Lah pemantene lanang Mas Mincu. Terus aku karo kowe dadi manten per anak-anak luwak anyang-anyangan ngene iki. Pak luwak. Urip ana kutha gedhe. Mesti tahu
Niki wonten pamundutan melih. Nyuwun lagu, Dik. Iki oleh-oleh. Saged Mas Gareng. Oh, kalih Bengawan Sore saking Mas Marwoto Cawas. Wah, oh iki tangane dhewe iki. Mas Marwoto, matur nuwun. Weh. Maringi bebungah kalawan dhewe 400. Lumayan. Mas Marwoto iki kok tekan kene iki kok. Napa ya duwe dalem ning kene ta Mas Marwoto iki? Matur nuwun diberkahi. Jenengan milih sing pundi milih sindene? Kula manut, Mak. Kula manut. Kula nek milih wong wedok iki paling ora iso. Lho, sababe? Nggih, kula kapusan terus kok. Angger bar nukokne omah, nukokke mobil terus ilang kok mesti kok. Nggih. Nuh, pripun? Salaman sik. Padha. Padha. Tipis. Saya pundi kula manut, saya pundi manut. Diurutke no. Diurutke wong ora kesleo kok diurutke lho jenengan ki. Piye ya, Wah? Niku diurutne digecelke. wong ora kesleo kok diurutke iki lah ya golek masalah jenengan. Niku dipijetke tegese. Nek iki diurutke niku diurutke. Lah iya, lah piye ta ora kesleo kok diurutke iki? Terus iki nek ngadeg kok tak uruti ngono lak dadi masalah iki kok ngoten lho. Sak napa sampean wani? Nun, Napa wani? lho, lah nek palilae jenengan dosane sing nyangga jenengan kok. Kula ki mung wayang kok. Aku ngopo aku? Lah sing ngakon dalange diurutke. Tegese iki bar nomor 1 terus nomor 2 kuwi jenenge urut. Ora. Kok diurut pripun to? Wis angel iki, Cuk. Cuk. Sing bener apa, Cuk? Digilir nek kaya ngenggek digilir lho omonganmu ki lho, Cuk. Omonganmu ki lho, Cuk, kok terus digilir iki lho ya taruh. Iki jenenge kudu memuja kaya ngene iki kudu dihargai kok. Terus digilir iki. Niki Mbak Iin. Mbak Iin. Weh, Mas GR yo men muni. GR niku sinten? Gareng. Nika ya gareng. Heeh. Wah, jan kaya padha botake ya padha aku ya. Ya. Gak apa-apa ya, Reng. Penting urip ya, Reng. Ya, muga-muga diaku pangeranmu, Reng. Ya. Kayak ya gareng to. Mas GR niki napa oleh-oleh iki musik? Mbak Iin saged. Saged. Niki pamritan saking Mas Marwoto niki tangga kula dhewe. Ngoten. Nggih, maringi Tembangipun. bebungah. Oleh-oleh. Loh, dangdutan to niki? Yes no. Wah, elok nganggo dangdut barang. Komplit tontonan niki nggih. Diselingi bar Jawa dangdut, Jawa dangdut. Dasare sing nyanyi Mbak Iin niki bekas penyanyi dangdut pasar malam. Kok yo ngerti lho. Egaria. Nyanyine ten ngesor tong setan ngangge rok sementen angger mekekeh ngono to kena angin muni mak ber. Mesti kowe sing nang ngisorku kae mesti. Genah aku nggo karet terus tak jepreti ngono kae kok ngeyel. Genah wong kowe angger mengekeh-ekeh ngene aku maca sablonane ngono, gemolong beriman ngono. Sajake le jae pongi cocok ae. Nggih. Guyang-guyu ae.